Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ajma'in. Wa ala sahbihi عارفين شيخ لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا بد mangka ora kena ora likulli muridin saben-saben murid. Allah iku maring Gusti Allah. Wong sing dadi murid kepengin maksude ngenal makrifat maring Gusti Allah. Sedangkan makrifat niku cara ilmu tauhid ngenal keyakinan sing wujude zate penggawene lan sifate. Jadi kewajiban kita mengerti lan harus meyakini tentang masalah wong yakin pangerane Allah, ngandel sesembahane Allah. Nah, jalan yang untuk menjadikan keyakinan dia di dalam hatinya niki enten ilmu. Jadi supaya dipangerti perkembangan menurut dawuh Gusti Allah ning Quran. Kanjeng Nabi niku diutus sebagai rasul seperti rasul-rasul yang lain, punya suatu tugas kewajiban menyampaikan sesuatu peraturan ketentuan tentang mengikuti, meyakini apa yang diberikan agama. Nah, sehingga tiang sing dipun tugasi seorang rasul niku wau merupakan memberikan kejelasan tentang keyakinan ngoten. Nah, untuk orang yang semacam itu ningali perkembangan wujud oleh Gusti Rasul diutus koyok niku tugase. Enten cara sing untuk meyakinkan sebab pertama nggo ngenalna maring wong Mekah sing jenenge pangeran niku. Sebab waktu niku nggih wonten setunggaling keyakinan wong Mekah ngandel maring pangeran, tapi ngandele maring pangeran sipate, zate lan penggawene ora sesuai karo karepe Allah. Siji sing sebab dene ora sesuai jeneng nami pangerane ora Allah tapi Uzza, Lata menurut tarikh koyok niku. Sehingga diutus untuk memberikan pengertian maring wong Mekah. Begitu juga wong Bani Israel lan nabi-nabi sadurunge niku karepe nggo nuduna maring manungsa mek yakin. Nah, sehingga misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penerus para rasul yang sebelumnya niki untuk memberikan penjelasan yang lebih detail. Ngoten, lebih detail sebab kejadian menungsa sawise Gusti Allah gawe Nabi Adam perkembangan niku makin beda antara menungsa zamane Nabi Adam tekan maring Nabi Nuh beda, terus nganti tekan Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, ya beda. Perkara sing kaya niku diringkes loro. Siji wong nggon ngandel maring Gusti Allah sesembahane. Loro sing ngandel nggon nurut taat. Nah, niku misine niku rasul. Nah, kita simpulaken pengertian teng mriki fala Buddha. Dadi kula balekaken pengertian niki. Latar belakangnya apa? Jadi materi ini niku namung penjelasan tentang wala fala budda likulli muridillahi min syaikhin. Jadi oleh kula panjenengan memahami, nek dibaca sepintas kilas wis seakan-akan seorang murid ingin mengenal harus punya guru. Nyong bisa lah niku kan kok kaya niku. Mulane kula gambaraken. Sedangkan ilmu tauhid ringkes, wajib wong gon ngandel maring Pangerane Allah. Titik. Asale kaya niku. Ya, cara nang ilmu tauhid nang bocah madrasah, awalu wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni, niku nang ilmu ning tauhid. Ya, wajib ing atase pira-pira manusa makrifat, ngenal tole yakin. Nah, nek Kanjeng Syekh lebih spesifik, wal wajibu alal insani ma'rifatun, oleh wajib Gusti Allah menungsa ngandel mari Gusti Allah, wal wajib alal tolabu golek hayatul qalb, urip. Dadi beda kanggo makrifat, cara Kanjeng Syekh teorine kudu urip sebab anak keyakinan. Nah, pun sebab apa butuh orang nggo ngenal maring Allah punya guru? Sebab yang dikenal wau wujude, ya wujude zate Allah, sipate lan penggawene. Niku ora kaya makhluk. Mulane kudu ana sing main weruh. Sing main weruh niki wong sing paham, sing ngerti. Dadi nek ora kena ora, sebab dudu ilmu ning akal. Ilmu yang mempengaruhi orang susah memahami dan meyakini itu, sebab yang memahami adalah harus rohnya. Nah, bicara masalah roh beda karo jasad fungsine. Niku asale kaya niku. Mulane kudu lah petunjuk sing hal niki dipun alami rasul-rasul sebelumnya banyak tantangan. Sehingga mereka mengaku kekuatan yang disebut Tuhan segala-galanya. Lah timbul orang meyakini ana sing dianggap menurut akal mereka berpikir yen geni langka maning sing nglawan nggo Pangeran kaya niku. Ah, ana maning sing kudune diyakini kekuatan sesuatu hal yang tidak ada pada manusia, batu. Dadi walhasil perkembangane menungsa ngandel maring Pangeran kuwi warna-warna. Ana maning srengenge. Bentuk sing kaya niki perkembangan yang ati utawi roh untuk meyakini kepada orang bahwa siapa sebetulnya yang benar. Lah niku Rasul diutus gon kaya. Nanging teori yang diberikan kepada para rasul sebelumnya diakhiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ditinjau dari segi ilmu, ilmu tauhid banget banget teh oleh Allah Ta'ala memberikan kesempurnaan pengenalan, sehingga pertama nggo ngenal maring wong Mekah supaya paham yakin maring Pangerane Allah niku mboten langsung gon ngandel maring Allah, tapi bahasanya politis. Metode yang disampaikan mboten begitu sat sasarane Pangerane kon ya Allah. Nah, ningali wujud hal yang diberikan pengertian itu teng surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ngenalna Pangeran sing kudu diyakini Pangeran kita niku pertama pengenalannya pakai bahasa diplomasinya, metodenya secara ilmiah niku politis. Ya wong kenal maring Pangeran, Pangeran ya sing gawe menungsa. Lah sing gawe menungsa, lah niki dereng disebut. Sing gawe menungsa niku Pangerane. Lah siapa? Lah berarti politis sekali. Sebab apa? Wong angger wis ngandel maring perkara sing terikat dening keyakinan, itu dengan segala apapun cara yang ditempuh tetap dibela mati-matian. Ya, sampai senang maring duit. Ya, oleh belani sebab seneng wis tertanam nang hati mati-matian. Dadi nek wong paten-patenan belane rupi. Niku. Sebab kekuatan yang dia miliki di dalam hatinya ini uang. Ini macam-macam. Sehingga Rabb yang disebut secara khusus ya niku wau Allah, pangeran sing disembah, merupakan sesuatu di luar yang dimiliki oleh seseorang. Nah, jadi wong niku angger nganggap sewiji-wiji luwe, ya luwe. Itulah disebut Tuhan, ilahnya itu. Lah, mulane wong apa ngawulane maring Hawa, berarti pangerane Hawa. Niki kelengkapan sing koyo niki nang agama Islam sing diturunaken Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi zaman sadurunge niku mboten genahna. Sehingga terperinci sekali. Nah, hal ini dibuktikan ya begitu sulit memahamkan tentang pangeran sing tertanam nang ati untuk mengenalkan Allah, sebab wujudnya ora bisa dibuktikan nganggo akal. Jadi angel koyok niku angel, sebab akal niku mboten nyambung. Pangeran kok ora kaya apa, ora kaya apa si kaya apa, tekan ngendi umur entek susah. Nah, hal yang semacam ini diberikan rahasianya kepada Kanjeng Nabi. Ngoten niku, angger dipelajari secara rohani, iya, mulane kenang apa sih Kanjeng Nabi nampi dawuh ora kaya rasul yang lain? Rasul yang lain, kitab-kitab yang lain tidak ada istilah al-yauma akmaltu. Wis tak sempurna nikmat. Termasuk agama. Berarti pengertian ayat niki menutup maring para rasul sebelumnya tidak seperti kesempurnaan yang diberikan Allah pada Nabi. Jadi cara segi pengertian syariat maupun hakikat, apa makna al-yaum akmaltu? Dina iki ingsun Allah wis nyempurnake maring sira, lakum maring sira Muhammad, al-yauma akmaltu lakum dinakum ing agama maring sira. Islam niku agama sing wis sempurna. Niku Gusti Allah. Berarti ning Kanjeng Nabi liyane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam durung sempurna. Basal itu. Teng mriki kaitane tentang pengertian wow wala budda likulli muridin, ya ora kena orang seorang murid untuk meyakini tentang Allah iku kudu min syaikhin maring siji guru. Lah, niki pengertiannya munculnya niku tok. Mung penjelasannya yen orang ngerti dalan sing dingerteni kaya wong pan tuku topi, ya topi bahane napa? Pring. Yen wong tuku topi ning pasar niku genah bahane maring topi. Topi ya langka, anane wis dadi asline tandurane pring kuwi nang karangan. Oyok niku kaya wong golek sing santen. Asline santen kuwi diperes bahane kelapa nang dhuwur tempate. Barang wis dikemas katone santen tok. Yen orang ngerti ilmune kan gitu. Ya, saking monene kita santen asale sing kelapa, golek kelapa nang toko santen ya. Cara berpikir logika kita itu di dalam agama yang menjelaskan tentang pangeran itulah yang begitu sempurna Rasulullah SAW. Sehingga kejadian sing ayat menunjukkan semacam itu, kalau sering ngaturaken contoh. Wong iman kuwi sehingga diakoni keyakinan yen wis ngomong muni nyong Allah pangerane cukup durung. Lah, niki diweruhna ning Kanjeng Nabi. Qalatil arabu amanna. Aya niku ana wong ngucap saka wong Arab rombongane Abdullah bin Ubay matur ning Kanjeng Nabi yen nyong ke wong mukmin. Lah, niku dijajah, disalahna. Niku sing kaya niku, ayat niki nang liyane Kanjeng Nabi ora nemu. Coba yang 48 penjenengan belajar kitab Injil, mboten enten penjelasan sing nerang sing kaya niku. Bersih nemen. Nah, jadi kejadian niku jebule wong biyen sing kaya niku wau. Diobral. Nah, sehingga sampai pengobralan mereka tidak paham tentang masalah apa itu Rob, apa Pangeran. Sehingga sampai-sampai ada seorang Nasrani, agamanya Tritunggal keyakinannya. Iya, Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Niki pengertian sing koyok niku perkembangan orang berpikir memang tidak begitu seperti apa yang diberikan Allah pada Rasul. Kejadian, nah, sehingga ketika mengucapkan aja ngomong mone nyong iman, ngomongnya nyong Islam. Koyok niku. Sedangkan wau penjelasan sing koyok niku istilahnya teng Kanjeng Nabi tok. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ngomongnya. Sebab Islam bukan keyakinan. Yang keyakinan namanya iman. Nah, sehingga pengertian yang Quran bedanya apa iman karo Islam, lah niki ya sehingga begitu sempurna yang diberikan. Nah, muncul pesan dari Al-Quran tadi niku perkembangan ngantos zaman akhir disebut wau kesimpulan. Mulane kudu duwe guru. Wong nabine wis nilar sih, wafat untuk ahli. Nah, hal itu sebab ngene kudu duwe guru niku sing panuduna roe sapa wong sing paham ya, memahami ayat bau latar belakang wong ngandel maring Allah ora cukup ngucap syahadat. Lah, perkembangan niku nek kula panjenengan sejarah perkembangan temurune ayat nang Medina, sedangkan Kanjeng Nabi diutus nang Mekah. Kaya niku. Ketika beliau diutus resmi formal mendapat tugas oleh Allah seorang rasul itu ketika beliau kehidupannya di Mekah. Umurnya 40 tahun. Jadi mendapat wahyu nang Jabal Nur kan kaya niku asale. Baru beliau iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niki pertama beliau besrit yang diterima bahwa beliau adalah seorang rasul. Limang ayat. Nah, ditinjau dari masa waktu beliau mendapat besrit kerasulan berkembang sampai Madinah. Jebule sing dipun aturaken pengenalan maring Pangerane iku Allah zaman yang bene temurun nganti tekan Kanjeng Nabi hijrah proses. Nah, kaya niku. Dadi anger istilahnya Mahfud MD niku ada presiden Perancis yang menghina Muhammad, krisis tentang pengertian agama dia. Nah, jare Mahfud MD nang TV. Ya, menghina kepada Muhammad niku seorang presiden sing titele niku wis presiden kok sampai begitu dia. Ya, itu tadi krisis kuwi sembangkana-bangkana bahasa bahasanya ilmiah tapi sing sangat menghina ya, krisis krisis akhlak wis berarti pol-polan itu ya. Jadi pemahaman tentang agama, pengetahuan yang dimiliki dia niku dianggap wong sing kaya niku wis ketutup. Nah, khatama 'ala Allahi qulubihim wa 'ala sam'ihim. Sebab apa? Pungkasane penjelasan. Nah, bahwa hal itu ada orang yang memberi petunjuk, yaitu seorang rasul mengingsor yang nganti dina kiamat sawise Kanjeng Nabi sedo, namanya mursid. Nah, wis itu untuk mengisi prosesnya kaya niku Kanjeng Nabi gonalken. Mulane muncul sawise pengertian niku lakinu mau takom. Diisi praktek pengisian seperti para mursid-mursid thoriqoh. Kaya niku. Niki sesuai apa sing terjadi pada waktu Rasul penalkinan niku diterusaken sami. Waktu nek sedo Kanjeng Nabi pun sedo, penalkinan para sahabat sing ora weruh, ora menangi Kanjeng Nabi langsung orang ditalkin. Setelah itu masa semacam itu para sahabat sudah meninggal, kurun waktu yang semacam itu disebut orang tabi'in. Terus sampai ila akhir dan sampai nganti tekan dina kiamat. Nah, Orang-orang yang semacam itu tadi sudah difahami oleh Kanjeng Nabi sebab dia tahu persis tentang ruh dia. Ya. Mulane pun sebab wong sing man ro'a, man ro'a, man ro'a, man ro'a niku lah wong sing diarani mursyid, wong sing weruh karo wong sing. Sebab apa? Pengisian tanpa diizinkan oleh mursyidnya tidak sah. La yufidu, ora maidai faidatan, begitu juga sing nalkin ora manfaat, ora maidai, langka bekas kaya niku. Lah, niki penjelasan tentang pengertian apa sebab latar belakange seorang harus mempunyai mursyid. Sebab yang dibaca membahasa kulit tok perlu apa, wong nyong wis pinter kok. Niku otak-atike kaya niku. Nah, yen wis kaya niku, jebule wis disiapna mursyid. Cara zaman Kanjeng Nabi wis disiapna rasul sing perintah ya Gusti Allah gontisi, kari-kari ana wong sing ora gelem. Kita berpikir mana bisa ya. Kan zaman Kanjeng Nabi pirang-pirang wong kafir Quraisy Mekah, termasuk pamane. Nggih. Abu Lahab weruh mure weruh, wis kaya kowe weruh diwek mukjizate ya naksene. Apa-apa sing dikatokna Allah ning Kanjeng Nabi namine mukjizat, kowe weruh, tapi kok beli ngandel. Lah, niki kita sing cerdas berpikir, sebabnya apa ya? Kurang apa? Niku lanang torekot yang dibahas pengertian-pengertian yang susah dipahami kalau orang tidak diberitahu oleh Allah. Lah, niki mulane zaman saiki nerangna torekot yang boten ilmiah kangelan. Ya, sebab yen kur diputusin namung nganggo kowe tanya wis maca bukune, wis khatam, angel. Wong sing wis pada talqin be ana balik sing kaya niku kok. Niki sehingga muncul pengertian niku, fas'alu ala ahli dzikri kuntum la ta'lamun. Yen wong ahli zikir niku aja dipahami cara kulit utawi sampul lamping. Ya. Sing dimaksud oleh wong eling kuwi judul sing moni zikir dua jenis, dua unsur. Wujud oleh ngandel maring Allah, ya fisike ya rohe. Dudu cangkeme tok. Ngoten. Sehingga pengertian oleh wong ngucap zikir tersirat nang Quran. Nah, wong ngomong Gusti Allah pangerane nyong. Bahasa tauhid, asyhadu an la ilaha illallah. Niku lah wujude, naksa niku lah namine syahadat tauhid. Nek wong wis koyok niku sesebutan oleh zikir syahadati niku muncul wong sing ana imane nyebut maring Pangeran. Wong sing ana imane nang jero beda karo ngomong la ilaha illallah lang sing imane. Niku gua akhirnya ketemu. Sing kaya ngapa sih wong sing ana imane? Wah, niku. Lah, niki otak-atik setan kadang-kadang semonten. Teng Quran pengertian sing kaya niku wau ngendika innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadatuhum imana. Gambaran wong ngaku iman niku kaya niku. Wong padha ngomong ngucap nyong iman, nyong iman, mukminun. Innamal mu'minun alladzina idza dzukira lana lakina disebut Allah niku enten beda perasaan, wajilat, getaran. Lah, niki berarti wong ngucap wujude lesane nalika disebut sih idza dzukirallah wa disebut nama Allah, berarti fisik. Lah, atine apa sing diucapna cangkeme niku ana hubungan getaran, wajilat qulub. Kemudian dia yang ada Allah hatinya, wong sing ngaku Allah, yang disebut dawe Gusti Allah Quran, wajilat qulub wa idza tuliyat, nalikane diwaca Quran, ayat dipun pirengaken, alim zadathum iman, imane tambah. Niku ciri-cirine, standare kaya niku. Wah, mulane niku dadi nek kula panjenengan memahami begitu, wah, rumit ya. Nek kula pahami, mulane Kanjeng Nabi, pengertian sing kula gambaraken mangke niki, dawuh nang setunggaling hadis, kullu ayatin dhahiratun wa batinatun. Setiap ayat Al-Qur'an itu mengandung makna zahir syariat. Yang kedua, mengandung makna batin ruh. Apa batin? Napa niku syariat? Syariat niku lugat, bahasa, dipahami bisa sebab katon ya. Tapi contoh yang sulit tadi yang kedua, pengertian ayat ning sing mengandung unsur asror, rahasia. Wis, saya contoh yang bahasa diterjemahkan, gambarannya kayak Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim atau surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yen deleng niku Alif Lam Mim kan termasuk huruf sing nang Quran asli nang Lauhil Mahfuz. Mulane tertulis. Lah, saiki ditinjau dari kulite zahir, dari segi bahasa, apa terjemahan Alif Lam? Iki contoh. Kenapa? Quran pertama oleh ngatokna rahasia sing kaya niku, oh, identitas kalimat pertama wau Alif Lam Mim. Dzalikal kitab, kowe mau kitab. Tegese Al-Qur'an. Niki nek kula panjenengan dzalika ya bahasa Arab, bahasa Indonesia yang demikian itu. Alkitab yaiku kitab, maksudnya Quran. La raiba ya terjemahannya ora kena mang-mang. Bisa, tapi yang bahasanya Alif Lam Mim apa yang takut? Kode-kode ilmiah yang semacam inilah yang sing jenenge rahasiane Allah. Sing ngerti ya wong sing diwen weruh dening Allah. Niku. Niku hebate teng ilmu tarekat nganti mahas sing kaya niku. Dadi janjane angger dipahami, Masya Allah ya. Lah, bahasa sing dipahami nek la ilaha diterjemahkan gampang. Tapi yang model bahasa wow diterjemahkan bisa. Jadi yang diterjemahkan secara batin tegese asror apa nih? Nah, niku lah gambarane. Mukalere teng mriki kudu duwe mursyid, guru. Sebab di dalam kalimat Allah nek terjemahan gampang, tapi asror yang ada di dalam apa? Wah. Niku asale mau muncul ngamal la ilaha. Mengko berkembang. Mulane para ulama, ulama ahli thariqah, orang setelah belajar ilmu thariqah niku kemudian diyakini, kemudian talqin, sebab ilmu netok dipelajari, talqin ora gelem, ya wis kayak Imam Ghazali. Beliau menyampaikan inna khassa fi hadhihi tariqati. Kowe ngendika kaya niku kan dhewek wis ahli syariat ceritane. Baru melakukan sesuatu pendapat, jebule rahasiane kaya kiye nang tarekat. Nah, baru beliau mengeluarkan pendapat itu. Apa? Inna khassa fi hadhihi tariqati li ya bal bitauqi, nganggo ilmu ora cukup, tapi ana maning apa? Rasa. Lah, niki dadi teori yang ditempuh oleh Imam Ghazali ngendikan dawuh kaya niku sebab proses. Ya. Sehingga orang memberikan kesimpulan, aja wani-wani wong syariat ora duwe pe bodoh kok melu tarekat. Niki enten wonten sebab dasare mau Imam Ghazali. Niku Imam Ghazali dawuh kaya niku berarti boten murad karep omongane Kanjeng, omongane Imam Ghazali. Niku ora kudu syariat yang dingin tarekat engko sebab syariat beli ngerti. Nikulah niku mboten kaya niku. Jadi omongan Imam Ghazali ki perlu difahami juga. Sehingga nek ningali wong memahami Pangeran maring Allah, apa syariat yang dingin? Apa kudu torekote ndinge? Lah niki muncul. Mulane zaman kula alit enten kiai. Gambarna torekot niku ibarate panganan. Ya. Sing kudu dipangan wong wis gedhe, bayi diwulang panganan. Sebab di sana lengkap. Jadi upamane sega, ya sega niku nggo wong sing wis tua. Lah angger sega didulang nang kowe gambarane kaya niku, kula kelingan niku nggih. Oh, sing nom belajar torekot kowe padha bayi dulang sega. Keseliru. Lah niki. Niku sebab apa? Pengertian di dalam torekot nek latar belakang masalah agama. Niku Kanjeng Nabi sembayang kowe mulange keri. Pripun sih? Tegese mulange keri pertama sing diwulang niku tauhid. Iman. Kaya niku. Begitu wis masa itu temurun berkembang wong. Allah bimbing ya bene kon sembayang kowe sawise Mi'raj. Aturane ngoten. Begitu langsung salat Gusti Allah nimbali Kanjeng Nabi. Mi'raj naik ke atas. Isra perjalanan yang begitu ditempuh susah gambaran jarak ya. Sebab di luar alam mulki, alam ciptaan yang kula panjenengan tingali, langit macam-macam macam-macam, sandhuwure alam maning. Lah niku sing ditempuh ribuan tahun kalau pakai kendaraan kendaraan manusia ya, apa satelit apa jet niku mboten mampu. Itu terjadi hal yang semacam itu tidak pernah kepada rasul yang lain. Ya. Jadi untuk mencapai tujuan ing dalam perjalanan kehidupan beliau dilengkapi semacam ilmu yang tidak pernah diberikan rasul yang lain. Contoh, Isra Mi'raj, Nabi Adam ora tahu Isra Mi'raj. Nabi Musa ya ora. Niku. Jadi begitu mengandung faktor di dalam Isra Mi'raj itu ilmiah. Begitu juga yang menyangkut hakikat alam goib. Lah, saiki pintu pertama yang jaga langit ana. Kowe ketemu. Begitu pintu kedua ada petugas lagi penghuni seorang rasul. Sampai ketujuh. Niku. Panjenengan pirang sik kiai sepuh nerangna bab Isra Mi'raj mesti nekakna contoh. Kita dadine Kanjeng Nabi oleh sidane diperintahkan sukat 50 dadi 5 ketemu Nabi sinten? Kelingan boten? Nabi Musa. Barang primen oli-oli gen salat. Mbah, wong Nabi Musa kan lahir di Nginong ya. Bayang pimen salat. Oh, pirang waktu? 50 waktu. Oh. Wong Bani Israil ki wonge rosa-rosa, umure dawa-dawa. Bae ora kuat saminggu sapisan sembayang, sadina ping 50. Ya, wong Yahudi kan sembayange pendak Sabtu asale. Iya, Sabtu sembayang. Ya, protes. Pan mangkat cara wong Islam sembayang, sembayangnya saminggu sapisan. Begitu sembayang dina Sabtu, pas balik menurut riwayat niku wong penayan, nelayan, akeh-akeh umat Nabi Musa loro iwak. Lah kowe angger loro iwak dina asale Jumat. Nggih keliru, Jumat. Begitu Jumat wis go salat jebule iwak akeh nemen, protes. Kok bisa nama Jumat? Aku begitu loro iwak, iwak akeh nemen. Jaluk Sabtu bae, intine kaya niku. Jaluk maring Allah diwein. Ya wis Sabtu. Wah, niku ceritane. Jadi angger ningali bimbingane rasul-rasul sadurunge Kanjeng Nabi kula kadang-kadang ya primen ya, anget diwaca kayak komik akhirnya ya. Wah, kayak komik. Ya, nyembah bae diproses oleh berarti maune Jumat dadi Sabtu. Niku nganti tekan sakwise Yahudi, Nasoro, ya kaya niku. Ampun kados tiyang Yahudi lah, manggene Ahad mawon. Akhirnya maune Sabtu dadi Ahad. Dadi sejen. Asal semula gon ibadah ke Jumat. Oh ya niku. Jumat. Nah, sing kaya niku wau proses perkembangan untuk memberikan kejelasan. Sing terakhir, wow, Kanjeng Nabi. Jebul-jebule wow wangsul sakmono diisi dening Kanjeng Nabi, bae kok sing weruh mukjizate beli ngandel. Sebab apa? Nah, niku saged diwaca. Sehingga bagaimana menghadapi Rasulullah ketika masih beliau sehat, yang namanya paman amiknya itu melunak sampai menentang ngumbar bandane go loro supaya mati apa urip, sing namane Muhammad kowe buang nyebar duit. Primen ngadepi ning sing koyok niki pamane? Anak tuntunan. Kaya niku hebate teng mriku. Dadi angger kula pikir bicara dengan Allah seorang rasul, wah, sekolahnya langsung digiring ngalor ngidul ngetan ngulon, kuwi bimbingane langsung. Jadi ngadep ya pula waktu beliau setunggaling tarik panjenengan lenggah nang Ka'bah. Waktu niku nang Ka'bah tapi lenggah nang pintu Hajar Aswad. Lah niku ana wong weruh ki Muhammad kumpung dhewekan, wong munggah menek nibakna wong niku kan rasa. Tibakna ning Kanjeng Nabi. Waktu nang mabur kan weruh mukjizat sing kaya niku ngerti. Sampe ora sanggup pula priben sih angel. Wah, wong tak pateni sing dhuwur, boy matune malah. Kowe maksa beli ngandel. Lah niki diwen weruh sebabe sing kaya kowe kon aja kepikir sebab kowe hake nyong inna huda hudallah. Pituduh kowe hake Allah. Hanya yang dimiliki kamu hidayah itu mengajak untuk memasukkan urusan saya. Oh, nembe paham. Oh. Mulane ora tahu perang, ora tahu sewot Kanjeng Nabi. Angger zaman Nabi sadurunge sewot, ora gelem ngandel delep. Oh ya kuwi. Sebab diwen ilmune. Oh, berarti dadi ora gelem ora ngandel, kuwi urusane Allah. Kira-kira kayak gue lah. Kenapa sih zaman sadurunge Kanjeng Nabi, Nabi Nuh, Masya Allah. Nabi Musa, walhasil kejadian-kejadian saat itu untuk ngajak orang beriman, wah bentuknya Masya Allah. Lah dikemas ilmu yang dimiliki Rasulullah SAW begitu sempurna. Satu, apa wujudnya? Yaitu kalimat tauhid. Mulane ana siji pendapat wong ahli hakikat, wong yen kepengin kepilih dadi waline Allah, iku wong dituduhna dening Allah pintu hatinya. Apa man syarah Allah sadral Islam fa huwa ala nuri mir rabbi. Buka. Primen dikenallah karo mursyid sing bisa ngisi. Kowe wong ana tanda-tanda. Sehingga bisa mengambil perasaan kula Pak. Iya ya. Mulane kula sering ngomong, kita harus bersyukur. Sebab hati nikah kula panjenengan ditarik dening Allah, diweruna seorang yang untuk mengisi hati kita. Diparil orang anti mati kayak apa? Oh, ten. Wah, niku anget diwaca pengertiane usana kita bebek kadang-kadang jerone beli mangkep. Niki sing kula raosaken. Kenapa kayak paham kita penyatane? Niku ganda lain. Nah, milo di dalam pengertian wau materi sing kula aturaken teng mriki nyebut wala Buddha likulli murid, ya saben murid iku Allahu makrifat ing Allah min syaikhin kudu nganggo syekh. Ala ma bayyanahu illa ala nuduri. Dadi umpamane syekh niku nggo nuduhaken perkara genahe keprimen. Lah Banyak sebab yang kepengen jelas ilmu sing dimiliki para mursyid, kowe kudu ngerti sebab mereka itu ngertos. Ngertos faham. Oh ya, kedudukan. Niku antara lain. Milo proses ketika orang sudah ditalkin, mursyid sangat bertanggung jawab. Sebab gambarannya makin nalkin niku kayak tanduran kalimat. Lah, sing nandur, sing isi Rasul. Berarti kudu dipelihara, bimbing, bahasane bimbing. Nah, sing dibimbing niku kudu apa ujare. Oh ya, niku cara kula panjenengan nandur jagung ya apa ujare. Kadang-kadang wis blok duruk, emene totol ngayam. Terus diteni, begitu tukul jagunge, godhong siji angger bodin, terus sampai dialap manfaat berbuah. Niku ibaratnya mursyid maring murid kaya niku. Supaya berhasil. Lah, yen dibimbing kok modele ingkar, ya malah medot, mutus maring bimbingan yang mursyid, wah, berbahaya niku. Nah, niki nek dirasa-rasa bab sing damateng mriki, sebab niki wis jusane nggih meh hatam, niku penting kepahaman, sebab yang orang bisa nantang yang pirang-pirang niku, termasuk mubalehan apa bisa terjebak. Lah, termasuk niku wau, jadi nek anak istilah wow nggih mursyid ke-38 ini dan itu, sampai menafikan mursyid yang lain, niku kan berarti alus nemen setan. Masya Allah, niku nek kula gambaraken bahayane nek ora dielmoni. Jadi kebuka hatinya sehingga dia ya orang-orang yang semacam itu wow. Lah, primen nggo memahami niku wow. Wah, niku. Sebab ada unsur-unsur penyakit satu. Orang kalau sudah ingkar, itu terjadi keingkaran kepada mursyidnya, menjadikan satu ciri tanda kecelakaan. Kaya niku. Nah, mila kita selalu berusaha nggih di dalam pikir kita yang disebut jad temen, nanti terbuka hatinya, kepahaman tentang batin Allah lewat mursyidnya. Boten karena pintere kula, pintere orang, enggak. Yang semuanya itu menjadikan bahan bagi orang yang mengikuti belajar thoriqoh sadar kaya niku. Mugi-mugi Allah paring inayah daya. Assalamualaikum. Wallahu muwaffiq ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.